Menika tasih sesarengan AC audio profesional ugi kasekoyong dening JM Lighting kagiaraken kanthi live streaming. Katur Bapak Ibu warga masyarakat ingkang wonten dalem saged amirsani melalui YouTube streaming Guknur channel. Ya Guknur. Channel ta apa? Nah, channel nggih. Saged diklik mawon ten YouTube Guknur channel. Sakmenika wonten Gendok Cahayu Kumala Petaka Seto Budaya Campursari Indonesia. Betul. Wah, bocah pinter ngene iki wis rasa disepoti. Ora usah wis biasa budal dhewe mulih dhewe. Suaramu kok ngono? Iya iki kakeanan. Makane tak ngebas. Kesehatan kuwi dijaga. Iya, meneh kosong. Kosong. Seto budaya iki ning sasi iki ning wulan iki bendina tanggapan nek alhamdulillah dijaga iki wis dijaga iki. Ya, nduk iki mau Kumala awak dhewe iso marak sowan wonten ngarsa Bapak Ibu para rawuh para tamu undangan saking keluarga agung Bapak Mulyono dalah Ibu Sunarsih. Nggih. Acara napa niki? Pernikahan. Mbak Karina karo Mas Andrean. Mas Andrean. Iya. Senika pundi? Lah kae. Sing endi? Nggih, Ciblab. Apa Ciblab apa? Ciblab bote. Oh, sing mang ya, Mbak ya. Lho, piye? Heeh, sing mang wae. Heh? Ya iku Karina. Lah ya kuwi. Iya, iya. Lah sing cowok mana? Heh? Cek didelekne. Heeh. Sing endi? Sing jalan. Ora eneng. Ning ndi, Mbak? Mas Andrea. Lah wong sing lanang nyelempet nang guritan. Lho, lah sampean nyapa to Mas? Aja nyelempet-nyelempet nang kono tak goleki ya, Rek. Sampean mboten mriki ta, Mas? Kale Mbake, monggo. Monggo lho. Ayo, Karina. Heeh. Oh iya. Penghormatan. Oh. Ada bocilnya. Oke, baik. Ya, wes, ini wes. langsung saja dikasih nggih. Oke, baik, Dok. Nah, abang ngetes suara iki lho. Iso pegak. Aku mang dites ya. Seta Budaya. Ono Gendok Cahayu Kumala. AC audio JM Lighting. Guknur channel Semarang. Sayangku sing bagus dhewe pura nopo bakal tak ubayane ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku nek kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisku ora bakal cukup lautan mangsi ukir
goro angin. Diaturne setunggal tembang iki mau spesial kanggone pinanganten Sarimbe. Lah, betul sekali.